Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back to my channel. Masih bersama dengan Mas Heri Jangkar, wong desa guys. Kayak yang delok apa to lele. Ini guys, anggar pre sekolah sedina full ndelok HP. Pagi-pagi banget seorang guru masuk dulu. Rupane ngantek kaya TikTok. Mah celuk mae mah. Kowe iki cah gedhe ya, minggu-minggu mbok ya resik-resik, sepatune dikumbah, sandangane dikumbah. Ora gur nggodho adine wae. Oke guys. Pripun kabare? Mugi-mugi panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan punika tansah pinaringan bagas waras, ayem tentrem, gemaripah loh jinawi. Dipun lancaraken sedayanipun, lancar usahane, lancar rezekine. Dadi nganu guys, dina iki aku arep ngampungke iki guys. Masang keramik pecahan guys. Jenenge wong desa guys, arep tuku keramik sing utuh ora kuat. Iso ya masang keramik sing bekas-bekas ngene iki guys, turaan. Iki proyek tahunan guys, wis pirang-pirang tahun ora rampung. Lah iki tak rampung nih, ben ketok resik kene iki guys, ben ora blansak. Ditelok uang ngono kok elek men ya. Tapi aku harus sarapan sih guys, belum sarapan. Piye mak? Wes enek rong sarapan iki. Malah aku. Nggih, mak tumbas sik kan. Delu. Lah aku arep ngiduk kok. Sarapan pagi hari ini apa, guys? Buka sih, guys. Mak petunjuk soto. Sarapan deh. Ngono. Jadi muni kon sarapan ngono tuh. Satset. Kuwi tempe. Rasa dijual-jual kok siji ngono ora. Iki mau soto. Terus iki jangan terong. Terus iki apa iki balungan pitik guys. Nah, kabeh iki mau tuku soto, jangan terong, balungan pitik karo tempe. Sarapan sih guys. Engko kayak ngelanjutke masang keramik kae mau guys. Ya. Ya ning desa iki ngene iki guys. Esuk-esuk nek wegah masak ya tuku. Wakeh banget wong dodol guys kan aku ki. Monggo sarapan guys. Nah aku nek sarapan iki dolane nganggo piring iki guys. Piring legendaris iki ket saka ngene Mbah. Oh jikok segone sik. Alah iki sing isah-isah piye ta Cik? Entel yang ngene iki. Sik ana segone. Lha kowe nek isah-isah piye ta mak iki sik ana segone iki lho. Oh, nek isah-isah sing resik marai nganu arep mangan dadi koyo piye ngono. Nah, aku juga nama, ya. Engkau juga ya. Enggak aku juga ya. Wirampung nasi kok gak aku juga. Nek perlu ditulang sisan aku. Dapir atau tulang? Kok main piye to? Tapi mam sik, pi.
Engko HP-ne tak pateni lho nek ramam sik. Nggih. Apa deh? Bisa apa? 3 hari. 3 hari. 13. Ya, oke, suan ya. Mas Dapi sarapan sih. Sarapan sih. HP ini gore nih, sarapan sih. Sarapan sih. Dino minggu sing tak tunggu. Aduh mau tah. Iki bagian iki tau wis tak cepaki guys, iki engko dipasang ini. Terus nah. Fokus hari ini aku arep ngerampungke kota iki. Samene iki. Dadi pecahane ya wis tak siap nih kabeh iki engko kene. Pasang kene cedet. Ini kan sip ini guys. Harus selesai hari ini yang kota iki. Kayak sesuk sing kuwi. Terus kae pinggir iki malah urung. Tadi full ya guys ya. Mulai dari sini. Iki sing tak idak iki sampai kono kae iki pecahan kabeh guys. Kaya ngene iki. Tampilan keramik pecahan. Oh. Ambane nek nangis iki. Iki nek karo adine mbok ya ora usah diganggu ae yo men sak karepe kok. Lagi enek wong gawe video barang kok ganggu ae. Tampilan full keramik pecahan sakmene iki guys, sak ruangan iki. Iki ambone ukurane kira-kira ruangan iki ya 0456 6x4. Sing bagian kene iki wis kabeh. Iki kira-kira ya 10 tahun nek nggarap. Terus garek sing sebagian kene iki. Nah, bagian kene iki. Ya, kok kono sik, tak pangane. Nah. Oke guys, sarapane wis dijupukne, aku tak sarapan sik. Aku cukup mau soto wae karo tempe siji. Ya. Oke, tadi engko tak rampungke sing kotak iki, engko hasilnya tak sepilke di konten berikutnya. Proses masangnya rasa tak dudoke soalnya suwe guys. Engko nek aku gawe tutorial iki masang keramik iki iso sedina videone durasine 12 jam bayangno. Apa yo enek sing nonton ra enek to? Aku nek kon ngedit-ngedit dipedhot-pedhot disambung pedhot sambung mulai ngantek rampung ora enjoh guys. Kriting tanganku. Wis aku pokoknya bangsa ngedit-ngedit saiki yo wegah. Nanti videone wis ngene iki tak teruske. Begitu klik sampai rampung ya videonya ya kuwi ora tak edit. Jenenge slogane nganu. Vlogger Jawa, vlogger desa, elek ra apa-apa sing penting ora neko-neko. Dadi ora tak neko-neko, ora tak edit. Kancaku kan. Ora usah diedit-edit, ora usah diwok-wok, wis ngene iki pokoke. Wong desa guys, enek sing nonton ya monggo, ora enek sing nonton ya alhamdulillah. Kualik ya. Enek sing nonton ya alhamdulillah, ora enek sing nonton ya monggo. Ora meksa. Madang wis. Cakar he, enek cakar. Enek cakar pitik enek telek iki lho, hei. Kayak ngewangi Pak Ele. Ngewangi Pak Ele ngusungi lemah ngarepan ka lho. Ya. Ngusungi lemah ngarepan le.
Ya. Oh ngene wae. Iki kan kowe ra tak wibi. Kowe tak kei tugas ngresi lemah ngarepan kae. Nek urip rampung wibine rung tak urupke wis titik. Ya Mak ya. Ora Mak. Tama tak kei gawean ngresi lemah ngarepan kae ya. Kowe wangono. Wes ngono ya. Tak kei gawean ngresi lemah ngarepan kae. Nek rung rampung urung tak uripke wibine. Kile motongi keramik yang kene iki, Guys. Lah iki lho, lemah ngarepan iki. Takon ngresiki engko. Oh, engko nek ora resik ora tak uripke wibine. Dados Mas. Kudu tak resiki engko nek ora tak resiki ditenono. Ora tak uripke wibine. Wis ngono ae guys, aku sarapan sik. Matur nuwun kanggo kabeh wae. Selamat beraktivitas. Monggo sing urung sarapan sik nggih. Sekali lagi terima kasih. Muga-muga panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas waras, ayem tentrem, gemari palo jinawi, lancar segalanipun, lancar sedayanipun, lancar usahane, lancar rezekine. Amin amin ya robbal alamin. Sarapan guys. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.